Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ira jalan dulu uangan mungkin nempel ban coy. Aku pas mengapa kok video pas mengapa? Iya, iki lo, iki rondong gendis sing kayak pendekar ngungkuli uang wedok iki iso sembarang barang. Tempelane koyo ngene iki coy. Ya, ini mesti oleh piro, Bu? Alah loro iki. Jule kan tambah apa ya, guys? Oke, terima kasih, guys. Oke, terima kasih, guys. Ndak punya lho, pecah dos tua. Enggak pengen gawe opo ngono. Pengen gawe pawon. Oh, pengen gawe pawon. Muga-muga ndang iso gawe pawon. Aku kok aja kalebone lho wong aku reng. Ya wis mlebu nek iki mantekan. Bojone sampean iki nyanti to? Bojoku mati. Kira-kira wis pirang tahun? Ya nek 12 tahun. Angkat cilik. Wi. Ninggal anak piro wi? 5. Ninggal anak 5. Sing sekolah ijek piro? 1. Sing sekolah ijek 1, guys. Iki rondo, iki pekerjaane nempel ban apa neh? Ya dang. Adang apa neh? Yus, ngurut. Ngurut barang. Ya wis kuwi. Jane nono bengi-bengi iki anake kabeh 5. Penting halal. Duleken tombol abang. Oke, terima kasih ya, guys ya. Oke. Guys ya, jangan lupa disaksikan terus petualangan Raja Loa, petualangan Desa Blitar yang beramat Gendis Pikatan Wonodadi Blitar. Tiger. Guys, aja lali di share ben terkenal sak donya. Oke. Oke. Gak pengen omah-omah neh ngopeni anak putu. Enggak pengen digolekne duit neh wong lanang ngono. Enggak kepinginan. Wis ngopeni anak putu, wis move on karo wong lanang. Oh, terus sakjane pernah digrenek wong porong? Digreniki. Yo pernah. Yo pernah, tapi enggak kepinginan wisan. Oh, asline yo enek ya sing grenek pengen ngopi dan sebagainya yo enek ya. Enek, tapi enggak kepingin. Oke. Oke. Oke, guys. Tonton terus ya channel Raja Loak. Back Packer. Benar? Benar. Ditinggal mati bojone sampean ke ra yo ragile jek abang. Jek bayi telu umur piro? Umur 4 bulan. Umur 4 bulan jian ya. Oke, guys, ditinggal mati sing lanang duwe bayi umur 4 bulan. Sik abang mlereh pokoknya. Iya, heeh. Tenang, cuci lho, ora telu. Komenin yo, guys, ben rame. Oke. Okay. Moga-moga rezeki ini panggah lancar ya, Bu. Amin. Tinggi ngopeni keluargane. Oke, guys, saksikan terus petualanganku hanya di Raja Loa. Wes.